kok renekan nih. Ayang-ayangan. Iya ya, podo. Tresnan iki yen to aku sliramu reti akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak cukup yen durung kapisah mring kang kuwasa kang mas kowe sing Penny ya, Mas Penny. Rasna iki
sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatkan hati kawula anggap kula laku tresno tekan saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Niki panjenengan saking panjenengan ayang-ayang. Matur sembah nuwun.